kowe lho ngerti toh? Aku ora ngerti. Lamat-lamat aku sing ngaturke karo kowe. Senopati Kakung putra tunggal Siliwon Prabu Damarmaya sing ateges putra ratu tunggal. Nggih benipun Bapak Maryono. Jenengku Prabu Bantuk Bondowoso. Apa? Bantung Bondowoso jeneng. Wis metu to. Wis. Lah kok malah kaya ngedan. Kok takon dikandani kok malah. Lah aku terkejut kok ya. Terkejut ngerti jenengku iki kira-kira kaya malah wanyel apa piye wong wis mateni pakku kok arep gandrung aku lah kok malah. Aku Prabu Bantung Bondowoso cah. Piye? Iki ngene. Tak dadekke. Kuwi ndek penjalukan apa mong? Aku njaluk bebono. Apa? Sewengi kudu dadi. Ya padha aturmu kaya. Donga-dongake langsung dadekke candi cacah 1000 saiki wujud wae. Padha popo. Bapak pemudan kula Bapak Mariono sesembahan kula Bapak Ratu. Bapak Mariono Bapak kula sembahyang dadi sawu kepinterane sakwis aku kungkum ana ing laladan pengging ana ing kendhat aku taun-taunan aku kungkum ana ing kono nyatane sakwis aku njaluk karo sing ora ngerti kabeh lelembut jem setan ana ing prambanan kene nyatane wis dadekke ngewang-ewang aku candi cacah sewu cahayu wong ayu jonggrang ngene wis tak dadekke candi cacah sewu sing ateges sirahmu kuwi tak boyong saiki tak suwak suwitake karo Gusti Ratuku ya bapakku dhewe Ki Maryono ya. Kok sik urung tak hitung kok. Heh. Tak hitung. Hitung. Rodok cepet sebab Jiro Lupatmo 9. Ya. Jiro Lupatmo 9. Jiro Lupatmo 700. Ya. Jiro Lupatmo 678 999 cik kurang siji. Heh. Kurang siji. Piye? Kurang siji. Wis, iku wis genep rumangsaku wis komplit. Ning aku ngerti. Piye? Jebul kowe ngapusi karo aku. Kok ngapusi? Ora kena dijak alus, cara kasar jebul gelem. Kowe mau piye? Njalukmu sewengi dadi candi cacah 1000. Kamangka iki rung kentong subuh sing ateges lagi setengah telu. Lah kok kowe wis nyegaki wong arep nomah ngudo kon nyulet obor ngantek meh raina candrane si sewetan padang banget. Jago mbok tokke padha jago gen padha kluruk dadi meh raina candrane. Gur kurang siji wae mosok kowe ora gelem cah. Ora gelem. Pisan meneh. Siji ya tetep ora. Kowe gelem ra gur kurang siji. Ora gelem. Kurang siji ra gelem. Kurang siji ya sliramu cah. Mok nyeleng wong mburi ya asu kabeh ana sampah kok gurmak jebrut ngono kaya wong dobolen ngono ana iki ora popo alah popo popo Gusti Ratu popo Damarmaya nggih popo Maryono kula mboten saged ngutusaken minangka duta saraya saking panjenengan senajan kula sampun merjaya Prabu Baka minangka sulih sarira menika contonipun mereka minangka saksi pun jonggrang kula usung senajan wujud aduh jonggrang kowe dadi watu atos sing ra umum watune kaya ning semene ra umum sing ngarep giyur-giyur kowe iki kurang semen tak angkate lah sekseke nang pengging gen dadi semen atos saradane eh ayo kita marmoyo Damarmaya iki pakmu kleru masamu nganti kursine jengklit barang kowe kok sembrono men heh paitan brenges ora jungkati kowe kowe wani numpang kamu iki bagane bapakku ki Damarmaya ya ki Damarmaya lanjutke srepeg men ayo nduk kowe tak boyong kowe tak dipatung nek mlebu ning bengke kowe